beras kencur kali. Nggih. Gulae sing setunggal mboten bisa. Mungkin nggih, aku nggak pakai gula. Nggih. Alami Pak Ben, mbok kongkon mulai ta, kita mulai dhewe. Yo mulai dhewe jam 12 kan dek kulaan apa itu? Kulaan yo sembayat. Pak gula. Sano mabuk arek. Apa? Nongkrong ndone Gapura sampurnan ijen. Aku wis ngantuk ya apa? Aku gak iso ngewangi, aku ngantuk. Aku mbok tangi kan ngantuk aku moto tulisan. Aku mulai langsung turu mareno dene sambil nunggu jam. Nongkrong ndone Gapura sampurnan kono ijen. Long-along ngono. Kantor camat iki. Iya. Perempatan kantor camat. Anu lho, awak biasa mbok tuku sego ngene enggo-enggoan. Nah ya kantor camat. Gapura. Gapura sampurnan iki lho. Sing biasa tuku sego nek perapatan iku to. Iya, sakno ngenteni tok ku, ngenteni selang. Lha kulaan ndok. Ala-ala ape kula nduk. Bayar. Yo. Aku karo, aku lak mbok tangi kari to. Mbok tangi. Mare ngono, aku bareng mulai nih ala ambek ala liwat kono. Mare ngono aku kon ngewangi. Apa non diji? Mulai wi motor wis kanto. Oh ya wis mulya-mulya. Aku ngenteni jam tok piye. Dadi long-along ijen baru to niku sakno. Dek ngenteni dagang sayur to. Iya, durung buka ya mau marang balik ana judi. Kak arek tutup.